ora melu ngopo? Ora dikon kok melu iki. Ora dikon to? Ora dikon kok ngawur. Ra iso kowe. Napa ne? Kowe tak jawab ra iso. Tanggal 22. napa nggih to niku? Oh, kowe jare piye? Sing jawab jenengan to niku? Heeh, kowe nang Krendeng to. Piye nang Krendeng? Campur sari. Lah boten. Lah ndi? Nang Renteng kok campur sari. Lah, sak Krendeng campur sari. Wong Renteng iki kan nggon kios-kios niku to. Ngawur. Rendeng iki nggon wisata. Wisata apa? Wisata kuliner. Kuliner apa Renteng kok? Kuliner yang makan manuk. Dodol kroto. Ayo, iki suka pari suka. Suka mari suka. Heeh. Ngene, kowe mbasa tanggal 22 ning segaran Nggih. ora iso. Alhamdulillah aku ngono. Kok iso Yen alhamdulillah. kowe iso aku ora katut. Masih cek iso loro. Eh, Loro ini masih cek iso Ben loro. Pak lahir, kuwi piyayine iki tanggung jawab. Iya. Nah, kuwi arep nglumpukke awake dhewe, suwe pisah ngono lho. Dadi kek awake dhewe mesti kaya arep digathuk. bojo ae pisah. Ora sudi aku dadi bojomu. Aku ya wegah dadi bojomu. Lah ngopo? Umpamane awake dhewe kowe wedok aku lanang. Iya. Terus bebojoan. Heeh, aku wedok. Heeh. Terus aku lanang. Heeh. Aku malah mesake anake juk mben Sebabe gek setugel kira lho. Pincang kek kira. Lah iya gek gejik. cek. Cek piye? Kowe mau piye? Apa? Wis kira Heeh. pincang Pincang gede setugel. setugel cebol sisan. Lah iya wis rasa Ya. bebojoan. Mbak Cepah iki Nah. karo nembang. Emo lho Kok coba. kusik to Mas. Ora lehmu ngangkat, ora lehmu ngangkat iki. Lah ngopo? Kaya arep ngawinke asu kowe iki. Arek kaya ngopo? Piyayi-piyayi kene iki ben iso mirsani. Ah. Yen kowe nang kono aku kurang dhuwur. Terus aku bapakku nang kene. Kaya TK kan lho, Lek. Heeh. Iya. Mas Gareng, Elem iki carane anakmu. nggih. Bapaknya Mas Gareng. Nggih. Mbak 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 Gendari. Saya mau Buka. ke Mas ya keliling Mbak Gendari. Iya. Mas. Lah Ngono ki, piye? ngono ki mbok omong sik ngono lho. Lah piye? Dadi aku iso setan. Apa kok rumangsamu? Yo kowe joget ning nggon pupuku penak. Penak piye? Keju terus oploreke plurut. Perasamu aku penak. Aku rekoso lho. Lah ngopo? Iki suwe nak kepethuk saiki sambenmu dadi bengkel to. Lah ngopo? Lah aku lugo nang kene iki mak nduk-ndukno. Kowe nggo dongkrak to kowe. Ini ya. Nganggo untung. Oh, Mbok De takoke. Mbok dhewe. Mbak Gendari. Ini Mbak Gendari legah kene, Mbak Gendari legah kene. Mas Gareng kene. Iki mau jare Pak Dalang Heeh. ibarat iki bapakku, Bapakku. terus iki mbokku ngono. Mbak Ya. Ya lah, Piye? wong telu. Oh sik, Wong kowe telu sing bejaji blas. Ora cara kowe bejat. do ngece karo Mbak Gendari lho. Lah. Mbak Gendari dalang sapa sing ra deloni? Lah sapa wae Eh, to? Sapa wae kok Dalam Contone sekolah dikeloni piye? delon. Oh. Lah diiloni kok. deloni. Lah yo. Lho, sok Mas Lahir. Pak lahir, Sopone sing kok Mas Lahir pas prai dalang Bayu sapa? Haji. Bayu Haji. Mas Bayu. Juwair. Mas Juwahir. Ayo. Iya. Dunung. Dunung ra payu ngejop kok. Aja apa-apa. Mosok wong ra payu. Dagane ngejop ra itu dagelan dadi kono rung payu dikon wong mayangi wis ngejop dagelan karo sinden. Kuwi pas dina rame kok ya. Pripun Bos iki? Kan iku lho. Iya. Bu. Bu, Piye piye le? aku nek ra penak ngono ta aku. Lah ngapa kok ora penak? Aku nyeluk iki